Lanjut. Lanjut Cak Nopi. Jane sing manis iki sapa to, Mas? Sapa sing manis? Oh, Mas Aridin, duduk aku. Wae Saridin cak iki. Oh ya wis, tak ganti Mas Aridin ya. Oke. Wayamu Din ki Din. Mas Din, sapa sing manis Mas Din? Allah Allah. Lanjut ya. Kari manis, kurang manis.